munggau papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci beduk. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungno asmaning Gusti nyebuto asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakang. Oh kakang Nekresno. Loh kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungkur-ungkuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine anane waton sroro-sro. Ko paduka menika kadidene wonten sowanipun panakawan Petruk ing ngabyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Ubotor Wayapura jagat kula ugi kaget yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumulika timbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andhangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarjo sak praptanira panakawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kalimantabe tinebena ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan kula menika namung batur mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun iya ya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Ndorowati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana ya panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta kuwi wis suwe apa durung? Walah wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndoro Pandhawa isih cilik. Ngantos Ndoro Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndoro Pandhawa. Ngerti mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambe ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Diko patulah dan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tatakramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah,
arep digoyong apa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek, aja ngono. Sinuwun mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma kuwi tak jak salaman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula mung salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasun Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman wae meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong, wis. Kowe kok sik marahi? Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengan iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jasa lamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih, Den, nggih. Iya, Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Omong ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakat ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu, iya. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sir kuwi mung jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten apa-apa, kula niku mergo saking cedhak. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora ora perkara ya wis, aku mung takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen apa sae. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah mana andap asor, kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar, sak-sak wontenipun. Ayo kono, do gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadya namung sekelimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Pedro dalem. Slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet tekamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngene ra ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho, Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo adhe mung slamet gong, slamet rata dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono, kowe padha slamet niring samping kula. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Iya. Ponokawan Petruk Raharjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih.
Petruk Bagong Podorarjo, Bagong Petruk Podorarjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le ning bali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kowe nek le senyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Podorarjo. Nah, kowe sik truk, wilujeng ndoro kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng ndoro kembar bekti kula katur. Iya, iya. Pengestuku tampan ono. Iya, iya, pengestuku tampan ono. Petruk dalem sinuwun. Eneng opo dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kemarin munjuk atun sanipun sinom Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Muruh gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira nun nggih. Ya gene utusan opo? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak, ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane. Jaman sak mangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek, kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan ning sak-sak geget-geget dipun icali. Iya. Mula napa sing dikentikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngopo Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya tenguk-tenguk ora mubah, ora musik. Mboten siram, mboten nindra utawi sare. Ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatiring Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk suwan kersanipun bapak terus nyuwun pirsa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak kuwi wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi bapak paringa dawuh pengen apa kersane piye mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk nggih. Ha bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petruk. Ngene ya Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku ngomong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satring ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan.
kerukunane kebak ana ing negara Amarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah Truk. Neng dindi wis ora ana kerukunan, neng dindi wis ora ana katentreman, neng dindi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo ake-ake mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula ngamarta ora tentrem, nek dindi regejegan, nek dindi padha bentak sirah, nek dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malen. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sora rasa memungsuan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibyuki barana picis. Kawula ora butuh dibyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayuh to, tak tampa apa kampang gersahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun pun Prabu Darma Kusuma menika uju ping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinipun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kondurakan datang Pranoto Coro matur sembah nuwun. Pranoto aturane sapa itu? Ah ora ono aku ya mung mbangane keturan omongan-omong aku ning pikiran ki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya
kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu hebat, apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake probiyo aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendhikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Iki lho, Gong, kaya ngene iki lho. Wong iki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti si nuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Truk. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem. Nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Kelima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Kelima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggahaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring kesira Ndarawati kula ya kudu nampa, upama panjenengan milih dipun nas beto dening Petruk sareng kan para Pandhawa Sinun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya, Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman Pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika nika naminipun Pegebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu.
sing marai kula ora percaya, sing marai kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko ditising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa mau ketaman kebegebluk niku ya saura-urane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk niku sing do tengang kringan niku do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso arep mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Lan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadi pun pitang kanthi langkung prayogi mangke ndak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning Mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning Mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arwa Sinuh Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapi-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Sumaning jajalan sekertane bawana iblis lanat eh Petro Petro kan nopo wonten dawuh sinuhun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing atase kowe menungso ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap sampun kersane Yai Prabu Darma Kusuma malah aku ngerti cetonggonmu matur marang sing Yai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe ngias karo Yai Prabu Ndrawati gong eh ana sing nesu e. Ha piye wanira we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono ndata kualat. Nek ana kualate sanggane. Lah sawedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kok nek diwangsuli? Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani aku wani anggere kowe wani aku ora wani aku melu-melu wae wong iki. Oh iya. Guys, langsung iki lho. Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat kemoso to ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndrawati yo apik. Di mana kayak kowe ya ape? Lah nggih, niku adri teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas.
akhirnya aku ini ngetahui uang yang digetahui ya tru. Orang wadi lo tak takon sampean muring-muring berkobo aku tak takon karuwi ya Prabu Ndrawati ini sobo lo ya Prabu Sinun Prabu Ndrawati ya Sinun Prabu Kresno lah ya aku ya apa lo titah uang kersane beribun goblok karo aku ini apa aku lah ini gong wih sontaknya wih kita arep edan wih tru kok arep edan wih karo adine dhewe kok ndak tak takon uang liya. Wes nek arep ora eling ndak ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki opo? Kuwi lho sing nggon mriksa kuwi lho puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngene kaya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Durawati mriku panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Ya nek iki Yai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane mungsuh, Kedung Jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mangaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jurah entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora watoni iso omong kowe. Ya tru. Kakang kowe. Insinyur ya tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolah ya fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ne Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuhun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuhun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinuhun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh, ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu, panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakku wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing ora gat cengele bapakmu ka apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing ora gat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Oh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengle, ngilo karo gicoke. Arep mbangun ayangan iki bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan kok omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye, Mang Baleni? Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin
dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora ndak makler mau. Ini iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan iki? Bapakmu iki gablek apa? Sing go mbayar cengle kae opo piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Kong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Oh, kae dokeplok ngapa ya, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli duit wae. Oh iya. Ngijoli duit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uremu mbiyen endi? Uremu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Swarawardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus Kong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wong glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngrene bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk. Nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Truk. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kan gedhek dhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina ini nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong tetetetruk taunana Windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kepai ora nggawa pustaka jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manusa nenen. Cengel aja ndas. Oh ya. Nanda sedan aku ya ya. Taunana Widanana ya. Nadan dewa mudun ana ing jagat dadi palange Bagong. Rawe-rawe tatat. Tra. Rawe rawe tat. Tarandas malang-malang tak. Puteng, puteng, putung, putung. Tetep bakal lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa.
apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke, perkara wani dan ora iki truk. Hmm. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku piye kuwi? Aku wis nganu wis gulu kowe wis lara ya, truk. Nanggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro nggo nggo nang mule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Eh, blek iki jajane iki rembugan apa iki? Iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe? Eh, lah karo mung suwe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sopo sing cilik greni saka kulit kadhe dalem menurut yo? Menang Bayang Pustaka Jamu Slima Sada. Nun, sapa sing cilik gedhe ning saka kulit kadhe dalem Baladewa? Is menang Bayang Pustaka Jamu Slima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang Bayang Pustaka Jamu Slima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja di gawe sayembara, awak dhewe yo gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petro Bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, wow, iki ciloko ora. Aku kira melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelake aku Bayang Pustaka Jamu Slima Sada. Saniki. Yo, metu jowo, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming pono kawan metu jowo. Tru. Hmm. Aku metu jero yo. Oh, ya sakaremu aku tak metu jowo. Metu jowo. Ayo, gelandang nek kula gawe. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Agena to Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane iseno. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dirus sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Eh, kae ora. Eh gedhe banget eh. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan e nggih Den iya aku ra mentolo prisa piyambak lha terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhet penane madhep ngurung-urungan ngenten iki. Omong-omongan niku ora weruh raine, anane waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngrene. Oke. Wis nek ora tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng. Gaki gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nen di papane wong netra kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuhun Darawati. Temune papane wong netra kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awakmu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang nata Darawati. Wah, iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine meng gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Eh menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, oh, surat
jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida, Mas. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngantur mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggale. Antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngantur mawon. Mang pikir, mang penggale lelabuhane Bapak, mang penggale napa sing mesti ditindakake Bapak. Kali mang penggale lelabuhane Sinuhun Darawati, suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun bareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenang ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara werku ndara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mengke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngenten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan nanggri ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun ya? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya, sing ati-ati. Lo pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya, Nem. Nggih. Nomor mijé sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun nganter mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinul Mandura. Ning ngayel Petruk ki Inggris emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresna karo Petruk. Angge to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Lha nyen pamit nggih? Yo sing ati-ati. Lha nyen pamit lho. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Pak. Yo Bagong sing ati-ati. Nggih, wis ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak salah kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sino. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pengestu. Oh senes kok, Den. Wong nggake usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etake dipamiti ora. Ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelangku kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Enggak ya. Ana. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dewe-dewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Kepon sekecake ora nduwe perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menunggu wae kuwi anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh.
Sak pengeripun Bagong liwat ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi Ponokan Petruk mangke dipun pulosoro dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan kepareipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Munggao papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci beduk. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungno asmaning Gusti nyebuto asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku Dimas kadangipun kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun kakang ingkang paling becik ing mengkono bubarno kang padha sibo jeneng pun kakang kundur ngedaton yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryawerkudara purna gadiring pananggilan sanutasa kundur ngedaton jlok saking damparan kencana kirapit gambaran gading kadheraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning kewrebon gawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane. Wuso manjing wonten gumbir sanggar sarup. Nono kanjaka sampun nalika semanten. Pelajaring mono kawan iki ora Petruk semana ora Bagong. Ndadosaken gor kang samya tumingal. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta oh
Wisanggeni Maya Wisnu Pratinto Bung Ki sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara lek ku gelut karo sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Bekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora sinundara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitra taku lho, ya. Nek mitra taku saiki ngene wae, terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sora karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe? Awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki, justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca jontor-jontor sinae karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ora awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Ning nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae mungsu Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani mbudidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asri ora goro. Aku nek ngene iki, sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengcime ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong
orang gono magawiyo gelar iro wang wang hong doronto sino iya truk bakti kilo katur gitu den iya tak tombo pangis tuku tambah nungno ya bitruk nungge sangat angin kau lo mundi doronto sino iya gong bakti kilo katur gitu den iya tak tombo kok pasuryane kura kaya adate sampean niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Iya. Ning kok sane kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikaning Uwa Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Uwa Prabu Mandura, iya. Oh, nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento sena kowe. Kok ora jeneng dileboke pakunjaran niku lak salah kula nopo? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nih, nenek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah iki arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Ora ta ya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru kok. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebabnya pokok wani karo Sunan Mandura. Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon Bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ra iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon Bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Nah, terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Hmm. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawe Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ. Waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya.
Sinuwun Darawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Yo terus. Pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Darawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong mustaka James 5 sodo, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngantar iku Prabu Baladewa panus maning jajalanan Petro, Bagong, kere ketibal 17 wong elek nyolok meripat mong batur kok wani karo Nata Ndarawati kowe iki meng kere sadar kula sadar wong kula ya kere tenan kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah wong kula ya ora duwe tenan kula niku ya wong melarat tenan. Lah yo, langge, hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan, kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajiker iki. Iki wis mlebi. Apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene, Mas. Prasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Upamane tau neke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ento. Ento iso ta Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelan e, men. Ora masalah. Ora. Bener sawah saiki petungan. Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene songgul ati duwe lho. Unang boyong pustaka jamus 5 sodo. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ora aku bongok-bongokane kesadaran ora kowe? Ha. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan piyai sepenak kaya wis ngelumrahke lumrah untuk Sina Satrio ini yang menangku lho sampean isin selawase ngono ye ora ketap ketip entah entah woi menengah tau cah jireh kok ewek misalnya meng dekem neng buri kok wul tadi ceritanya ngono to ah aku somong wih ladalah ora ladalah lagi serius iya terus kaya ye ayo golek gosi yang jembar rupa wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh wah nek ngunone aku ngewangi Siwa Mandura salah aku gong aku tergantung pikiranmu salah karo ora iki gantung sampean li menggalih monggo arep ngewangi Baladewa oke ora masalah sampean arep bantu kali kula matur nuwun tegese sampean nom-noman sing sadar karo kahanan terus. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena kuwi wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki kok iki sikile kok mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok nek banting. Engko gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun sempun gempun. Kan sampean niku cah enom kadang ora entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus menghubung-hubung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku agetun tiba mburi. Mula jenenge cibubur. Lho. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora.
Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan walem bulana. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haru utawa Kakang Antarjo. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjang ta iki? Iya. Nane. Tenan. Serius, serius. Wes go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya, jebul. Lha medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki nggo, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet to ambegan. Aku metu sarana sukma, ing mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapakke ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamet dar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Yo tak mlebu. Wah, lu nyerotok le bang kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Gong. Wis. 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 Lho kok ora ana, Tru? Awis mlebu kok. Aku ya gumun kok Drontosena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Saman temen ndi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru. Ha iya. Mongko Drontosena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ra bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wes, wes. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wes tibakno. Wah, jigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nai jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Ya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali. Kula-kula. Kula-kula kulang-kaling. Kulang-kaling kilen kula. Kilen kula kentir kali. Kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kula-kula kelas kali. Kelas kali kula kula kulang-kaling kilen kali kentir kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kentir kali. Kula saya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kula kulang-kaling kilen kula kilen kentir kali kula kileng-kileng. Eh coba. Bajiger. Truk. Hmm. Bumi peteng.
ora ana listrik. Ha iya, Ndur. Waduh. Wah, senan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Benah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gong. Wah. Gus, opo? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrami ya iso. Kula-kula kelas kali, kula-kula kali gilen pasan kinten kali kula gileng-gileng. Waduh. Montro, Gong. Kala kula kinten kali. Kala kula kulak kaco, wah. Wis ora apal iki traku karepmu. Are tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara gal kanca karo tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae terus. Ya, takoni le. Heeh. Rikoto tian gatut koco tinon tinon mampakar ko suta takapiro Kresno ong ong takapiro Kresno parto manoher sakti niro ong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane meneng iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betul. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendhikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun sinuwun Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun sinuwun Prabu Mandura. Petro, Nun. Tekan gini aku bakal mbuntut tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo tak pancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku nduwe abdi kaya Petro, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo bendoro, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati warwe. Tinimbane kowe memirang barang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Ing loh kula kelas kali kula bolak katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakara aduk kula kelingkel Kurdakara nek ka kiri kiri loh Gong ora suru-suru kuwi aku arep omong-omongan malah nuwun sewu Den nek perkara kula lajeng mangpejai mboten napa-napa mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kali ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan.
Petro gento ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku nang ati penak. Petro edan, Petro kentir niku teng ati penak mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan iki wae mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petro mapan wae pancen wae gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jawaban sampeyan kuwi kula omong. Sampeyan ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wis cilik nganti gedhe, wis kuncung nganti glung, wis cabang nganti celaprang. Sikil tanggo sira-sira tanggo sikil supaya aku nikon nyumurupi dolagan kota niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron terus drono. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampean nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampean Ndara Werkudara ora kepeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elekke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Ukara karo Stijo. Ida ndasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing elekke. Aga dadi sampean. Saat ini ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nenek sampean pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang kanggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sapa kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petra. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gathotkaca. Gathotkaca ki anake sapa? Gathotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medon tak ketemu karo Gathotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku aputune karo motro ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan nek ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Neng ali sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh kula ora tanggung Ndara. Agene mayar. Ning dingonone kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula. Dhuwure. Gong non. Ora sah. Di nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye terus sukses. Terus kok coba tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ki ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ha ta? Oh ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ngono ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggre muni ewu sing ndundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Kok tak kandhake gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. Es. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ae Ndara Antarja di ladeni. Oke, Gus. Apa?
Ning mangkene sik maju Ndarantarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhem sik terus tok semburke, kuwi semburi saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel petrol tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, Pamer, piwet kapan kuwi iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana wis bali. Ojo ngapusi. Ngapusi aja takon dusta. Kendharat tak ajar dintangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kaya nak tembong kaya tenata mendat jinur tenata mendat jinur menter tinumbak bengkung sinuduk putung tenata mendat jinur menter tinem cah goblok tenan kaya udah tinumbak bengkung bengkung sinuduk kecil-kecil sinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho sinuduk putung aku ra wedi aku ya ra wedi sinemu areng apa nyekel petruk petruk kakangku petruk masuk angin kowe tak keroki tak tambali tak blonyo minyak angin kok petruk mati are diame-ame anggapmu apa kowe kudune iso mikir jo lho kowe iki nom-noman kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tua. Wong tua iki selawase rong tau rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki mengko kowe? Kowe pamer kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewane ngulo. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen.
nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaraté kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Waduh pati aku. Wah. Piye kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan, we? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Gong. Aduh, Gong. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tri. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong, ora ngono kuwi, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Melonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget, Le. Aku gleleng aku. Heeh. Aku anggis. Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup ter. Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarjaya lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Ha kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Den opo? Kok mengisis? Sajae rajune wis entek. Waduh. Pokoke anen damu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah aku nak. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep wong apa? Kode HM. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarjo ora eling tak tambanane. Menek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Hooh. Lha kok nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong rasalah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kuwi. Ora meng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora sang etok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki misan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Eh, cilaka ora. Urusana dhewe. Aku awak karo Kakang Antarjaya tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Hooh. Ora saiki. Ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa? Pikiran dhewe. Gunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani ento aku ora mbilani karo Sumandura mandur aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarjo. Ha ha ha.
Hahaha, aku lagi ngalor gitu loh, ketemu deh nengkini, coro-coro. Wah, aku kipate Manduro kok mengcek kekonya keluang edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do ape-ape tenan. Ora. Hai! Ahahaha. Eh, ati. Pateh ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggri sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong gethake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki mbok berarti. Wah, setan, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nang sangu werna-werna, Pak. Petro, Nun. Lah, mulih ora. Mboten kok ya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka jamu lima soto. Ya Nuno, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep gue itu dhewe diajar wong loro terus. Iya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho, jadine tak ana ning mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Janda mati dening aku, eh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh, kuwalik. Yo, ora apa. Mati.
Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora ana ya karang kleru wis saya abot ki sing tak nggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu, ndasmu kowe ora. Loro e pancen ora. Panus wani jajalanan Petro kandung bolong. Eh, bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara ndasmu tak apa wae mlayu le. Selesai. Hari ngopo lagi tu boh. Siluman dulu wis nesu tenan duko tenan. Petro kandung bolong ramai kacung anak paning Prabu lalu greda nenggolon jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki go. Nenggolo ampuh tenan. Aku no terserah. Aku kisah nangani ngono wita. Ini balik ditumli. Oke. Sing maju ewa aku. Api e. Ki wangun wangune sing maju kowe. Hahaha telek. Kowe ngarepe ndo saka swasana kowe. Ndo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krungu ku. Anu mari jalaran Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak, Gong. Ajeng. Wes, wes, kowe iki ngopo ae kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Wes sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, Gong, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Se. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin? Se. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Kurangnya mau sandangan ki aku ming bengok ngucap dhewe Pak nek pancen kowe preso kowe nyen bapak krungu aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah gleleng. Jagat dewa batu jagat pangestu ngoro. Eh Bagong. Eh Bagong. Ah lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Rabu Baladewa. Lungguh isor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Gulena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat to dina iki aja melirik matamu. Nggih. Wah, jare aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan cangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun.
edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tak weruh ana Baladewa Bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi mendung lagi ganti. Nggih, wah. Wah, jangan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek rasemene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saya duwe. Minggiro. Nene nggih, Boyo juga tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula donga-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan lho. Malah ngene-ngene iki lepas soparane jembar. Eh, ayo, iki nane Tromantur Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak. Lah iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhek apa iki? Lah iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk sura mlutu, jemuna timbang ki buru-buru. Nata mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Yo, iki Ai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati. Dramot karep.